Aja dibatin nek durung dilakoni. Iki sing dadi masalah. Durung dilakoni wis pikiran banter. Yung mung bakal dadi angen-angen. Ora usah kakean batin, malah dadi ragu. Percaya wae karo awakmu. Salah apa bener, menang apa kalah, kuwi dipikir keri. Penting berusaha. Ora usah kebanyakan pertimbangan. Pertimbangan kuwi titik-titik wae. Ibaratnya numpak sepeda, nek ngerasa ragu, mergo sepeda kuwi bane mung loro, malah bakal jeblok. Awak dhewe nek pengen maju, yo ngono kuwi. Ora usah kebanyakan ndelok masa kelam. Ibaratnya numpak mobil. Mobil kuwi gigi majune ana 5, gigi mundure mung 1. Berarti luwih akeh majune daripada mundure to. Kehidupan yo ngono. Akeh majune, titik mundure. Terus mobil kuwi kaca ngarep gede, kaca sepion loro cilik-cilik. Ibaratnya kehidupan. Awak dhewe kudu ndelok maju. Oke lah, kadang-kadang ndelok sepion, tapi ora entuk suwe-suwe, mengko malah nubruk. Kehidupan yo ngono kuwi, kudu yakin, madhep mantep ndelok ngarep. Kadang oleh ndelok masa lalu, nanging kuwi mung kanggo pembelajaran. Yo kuwi jenenge kehidupan. Ora entuk mundur, maju terus, yakin, kuwi mesti iso.